Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kados yo ampun kademen niki. Ken jawab salam kok sekedhik tok sing bales. Kula ambali pindah malih mugi-mugi sing purun jawab salam rahmate Allah tambah kathah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Alhamdulillahilgawi sultanuh, alwadihi burhanuh, almaksudi fil wujudi karamuhu wa ihsanuh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin, miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimain bidawamil mulkillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد gonggolo hormati para alim, para ulama, para kiai, para sepuh bini sepuh, langkung-langkung guru kita sedaya Bapak Kiai Haji Moh Saleh lan sedayanipun para kiai, para sepuh bini sepuh, mugi-mugi samudayanipun tansah pinaringan kesehatan rahmat saking Allah Subhanahu wa taala, amin Allahumma amin. Saking jajaran kepemerintahan, Bapak Ibu kepala desa, Bapak Kadus lan sedaya perangkatipun, wabil khusus ingkang dalu punika gadah hajat Majelis Al-Lubna Malik ingkang dalu punika alhamdulillah sampun setahun melampah, mugi-mugi tambah pinaringan istiqomah lan mugi-mugi
tambah kathah personile, tambah kompak, dan mugi-mugi saged mensiarkan sholawat yang pun dikemawan. Amin Allahumma amin. Wabil khusus rencang-rencang sedoyonipun poro rawuh ingkang dalu punika sampun makempal ing menika majelis, mugi-mugi rawuh e kula panjenengan kanthi niat saya dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi dusun punika tansah pinaringan aman makmur, lan mugi-mugi sugih kabeh dusun gaton. Amin Allahumma. Niki acara paling gasik kula niki. Biasane jam 09.00 nembe minggah, niki setengah 09.30 pun minggah mboten napa-napa. Niki lak lari-lari mun liburan Ibu. Mun liburan terus niki los nggih. Sak dereng mahalul qiyam, sak dereng donga ampun wangsul riyen nggih. Niki dalu punika kita sareng-sareng mau sholawat ampun ditonton awake dhewe kintun salam kalian Kanjeng Nabi niku kathah manfaate, kathah barokahe, kathah fadilahe, boten sah kula sing mangkang ingkang jelaske mangke tanglet kene piyambak-piyambak niku pun insyaallah pun komplit. Terus dalu punika kita sholawatan siiran lan mugi-mugi napa ingkang kita hajati wabil khusus rencang-rencang majelis Al-Lubna Malik saged diijabahi Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin ala hadhihi niyyah wa kulli niyatin shalihah wa ila hadratin nabil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatiha. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وجميع أهل بيته الكرام شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم صلى رجم إحوانه من الأنبياء والمرسلين والأولياء والعلماء والشهداء والصالحين وجميع الملائكة المقربين. ثم صلى إلى روح سلطان الأولياء شهدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه وكل وليا وولية في العرب والعجم. ثم صلى إلى سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن إيسى وسلم الإمام فقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصولهم وفروعهم ومن تنسب إليهم شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم صلى لجميع الأولياء في هذه البلدة وأولياء أهل الذي بلغوا الدين في بلدتنا إندونيسيا وسائر المسلمين. ونوصل إلى جميع المعاصرين أحفاد العلماء خاصة وعصولهم وفروعهم ومن تناسب إليهم. ثم وصل إلى روح جميع الأولياء في هذه الولاية بندقا وعصولهم وفرعهم ونسب إليهم. ونوصل إلى جميع من بعنا في هذه القرية قدر ومن فتح في هذه الديار ومن عمر بأعمال صالحة وعصولهم وفرعهم. ونوصل إلى روح جميع الحاضرين من آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأستاذنا ومشايخنا وأحواننا وأخواتنا جميع الحق وجبات علينا ولجميع أهل الكبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Samput siap sarang-sarang deh. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaih. Yammi manahu ala madina. Ta'al anwar. Wa gishida hima nabina. Oh,
Terima kasih.
صلي عليه وسلم.
وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره القسمة وأرسل ما أشرف خلقه وأجل عبده ورحمة تعلقت إرادة العزان يضب خلق هذا العبد المحبوب فانتشرت أثر شرفه في عالم الشهادة والغيوب فما أجل هذا المنة الذي تكرم به المنان ومعدم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت فيه كلمة محمود فانتشرت بوجه الحال أكناف الوجود فدرست بد العوالم بدراسة تكريم اللهم صل وسلم أشرف صلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله نزل الحق في عالم قدسه الواسع تجلي انقضى بانتشار فضله في القريب والشاسع صلى الله عليه فله الحمد الذي لا تنحسر افراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثره الترداد حيث ابرز من عالم الامكان صوره هذا الانسان ليتشرف بوجوده ثقلان صلى الله عليه وتنتشر اسراره في الاكوان فما من سر اتصل به قلب منيب الا من سوابغ فضل الله على هذا الحبيب يا حبيب يا حبيب يا حبيب Yeah.
حبيبي محمد ويحر في تعقل معانيه الجنان. صلى الله عليه.
انتشر منه في عدم البطون والظهور ما ملأ الوجود الحلق النور فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز على إيمانكم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فمن فجأته هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه تاسيه semangat sedaya pun boten kademen to nah nek pun boten kademen kula suwun angkat tangan kanan sareng-sareng dari depan sampai belakang kula suwun dalu punika kita melambaikan tangan kalian Kanjeng Nabi muga-muga sing purun ngangkat tangane penyakite ndang ilang tambah sehat sing boten purun ngangkat tangane tak dongake purun ngangkat tangane Sallu ala Nabi Muhammad Ahmad ya habibi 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 salam Sallam alayka
Sana
Ikidima, otolani lumang aji.
menang lan kebajikan Allahumma. Yang salah leon
محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل وسلم وبارك على آله وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإدعاء صلى الله عليه تثبت بها في الصدور من الإيمان قاعد وتلغو على أهل اليقين من سر ذلك الإدعان وتصديق الشواهد وأشهد أن سيدنا محمد عبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرده ونفله صلى الله عليه عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا صلى الله عليه فكان في ظلمة الجهل للمستبشرين سراجا وقمرا منيرا فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحية وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبارز فيها في علة الكمال وقام بحق الربوبية في مواتن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتنسل بها روح المصلي عليه به صلاة يتنسل بها روح المصلي عليه به صلاة يتنسل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويكتب بها بعناية الله في حسبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صوة المسجد بقربه وتفيعوا دلال الشرف أصله بوده وحبه ما عطر الأكوان بنسر ذكراهم نسير اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله Tasih semangat solawatan buatan ini. Ajeng sapa ingkang purun hadiah? Se ono ngono yo pertanyaane. Nek iso jawab lagi entuk hadiah. Ngoten to? Mosok ora ngerti-ngerti, ora ono apa-apa ngerti-ngerti entuk hadiah ki yo ora wangun. Sapa sing iso jawab pertanyaan? Gampang wae. Sampeyan tak takoni ya. Nah. Sampeyan meh tak takoni apa meh hafalan apa meh selawatan? Selawatan. Irene minggah rene. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum mawon. Hop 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 hop. Hop, assalamualaikum mawon. Nah. Salam rin, salam rin. Mat menghadap ke pengunjung sing ke Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmine sinten? Muhammad Khairul Azam. Muhammad Khairul Azam dipanggil? Khairul bisa Azam bisa. Oh, daleme pundi? Jimbaran. Cedak. Manggung. Sekolah kelas pinten? 3 SMP. Tenane. Tenan.
Jangan pandang fisik lo, Beb. Masya Allah, Mas Azam. 3 SMP ini naik, berarti lulus ini apa naik kelas 3 ini? Naik kelas 3. Oh, naik kelas 3. Besok kalau sudah lulus rencana mau lanjut ke dimana? Masih mikir-mikir kita. Sik, tak takoni, we pacaran apa ora? Ora pernah, Sastu. Ojo pacaran lu. Nggih. Heeh. Sing pacaran bolone? Setan. Ah, cocok. Tepuk tangan untuk Mas Azam. Ajeng selawatan apa Mas Azam? Sampun wau. Ajeng selawatan apa si Iran? Nek seluku batoke si Iran. Alamatnya anak soleh. Yo menghadap ke sana. Ameh diiringi hadroh napa mboten? Nggih, oh, ajeng diiringi, Mas. Suluk mboten, Beb. Eh? Wih, ana suluke barang siap. Alamatnya anak soleh. Mas Azam, tepuk tangan semuanya. Masya Allah. Alamatnya batane mukmin anut ing syariat kang dien lisane oh sholli ali Nabi Muhammad ya Rasulullah
tangan untuk Mas Azam dari Jimbaran, Masya Allah. Sampean ki melu melu grup hadroh mesti iki suarane ngene iki. Mel derek pundi jenengan? Manggung enten dhewe, Gus. Napa? Oh, lari alit-alit niku teng manggung. Oh, Masya Allah. Apa sampean niku SMP-ne MTS napa? Al-Azhar, Gus. Masya Allah. Siap, siap, siap. Oh, bener. Wis muga-muga ilmune tambah manfaat ya, Nang. Dadi cah pinter. Yo hadiahe saking Habib. Nah ya enggak yamu. Wis gorene mikir aja bali, wah bahaya. Sami-sami. Niki lanjut selawatan oleh. Mangke wonten pertanyaan oleh tenang wae. Sallu ala Nabi Muhammad. Tasalimi tuhda ilaika ya Taha wa salatu ala bari al-bari tadra alaika ya Taha. Yeah.
Mustafa al-Muhtar, bijahil Mustafa al-Muhtar. فما من شرب دمى إلا وتمت عليه من الله النعمة وهو القمر التام الذي يتنقل في بروج يتجرب به موطن تكراره وموضع خروجه وقد قضت الأقدار الأزلية بما قضت وأدحرت من سر هذا نور ما أدحرت وحصصت به من حصصت فكان مستقره في الأسلاب الباهرة والأرحام الشريفة الطاهرة حتى برز في العالم الشهادة بسرا لك البسر ونورا حي الأفكار الدهور وباء فتلاقت همة الرقيم لهذه الحروب لأن يركم بهذا القرطاس ما هو لديه من عجائب ذلك النور المعروف وإن كانت الألسن لا تغفي في أسر البئسار أوصاف ذلك الموصوف تسويقا للسامعين من حواس المؤمنين وترويحا لمتعلق بهذا نور المبين وإلا فأنا تقرب الأقلام عن شؤون خير الأنام ولكن عزاني لا تتويني ما حفظته من سيار أشراف محلوكين وما أقم الله به في مولده من الفتح الذي أما العالمين
وبكيت رايته بالكون منصورة على مري أين والسهور والسنين لا يتعلق بهذه الحضرة الكريمة ولا يتسوق إلى سماء أوصافها الأديمة ولعل الله يلقى به المتكلم والسامع ولعل الله يلقى به المتكلم والسامع ولعل الله يلقى به المتكلم والسامع ويدخلان في سفر هذا النبي السابع ويتروحان بروح ذلك النعيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك على وعلى lanjut qasidah melih napa pertanyaan pertanyaan nggih keranten niki acarane sholawat bareng Kanjeng Nabi pertanyaan seputar Kanjeng Nabi nggih gampil mawon se aku yo mikir gampang kabeh masalahnya siapakah sahabat Kanjeng Nabi sing polahe ora karuan genahe ning ditresnani karo Kanjeng Nabi. Angkat tangan sing iso. Sing iso angkat tangan. Ah, mriki. Saged mboten tenan mboten? Sing saged endi? Ayo mriki mriki, mriki Mbak. Masyaallah. Salam menghadap ke pengunjung, salam riyin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmine sinten, Mbak? Namanya Bunga. Namane jenengan Bunga. Lha iki kathah. Bunga sinten? Bunga Putri. Oh, Bunga Putri. Daleme pundi? Melilir. Melilir. Sekolah kelas pinten jenengan? Kelas 1 SMK. Kelas 1 SMK teng Bawen napa teng? Nggih, Bawen. Teng Bawen. Oh ya, berarti winginane tau penduk kula teng mriko. Oh ya wis. Wow, pertanyaane sinten asmine sahabate Kanjeng Nabi sing polahe ora karuan genahe tapi ditresnani kalian Kanjeng Nabi. Nuaiman. Leres mboten? Leres mboten? Oh. Yo, dadi iki Kanjeng Nabi iki duwe sahabat kuwi polahe ora karuan genahe. Dadi yo ibarate jahil gemeske ning Kanjeng Nabi remen keraton napa nek karo Kanjeng Nabi tresnane ora karuan sanajan yo kadang ngerjani Kanjeng Nabi barang niki hadiahe mboten kathah Mbak muga-muga manfaat amin niki ampun betul setunggal mulai pertanyaan sing gampang wae nek sing angel-angel jan iki syukur-syukur ibu-ibu sing gelem jawab kok. Pertanyaan apa bapak-bapak sing jawab nek kelas SMP, SMA, napa meneh remaja niku kan tasih cerdas-cerdas e ngoten. Nek bapak-bapak, ibu-ibu saged jawab berarti langkung cerdas ngoten. Pertanyaane gampil. Kemarin itu kan awake dhewe iki nembe bar niku nggih Idul Adha nggih. Idul Adha. Pertanyaane gampil mawon satu sapi untuk berapa orang? Ngacung. Oh, wis dijawab dhisik kok ya ora sida. Wah, bahaya. Ngacung riyen nembe jawab mangke nek sampun dijawab berarti gugur jawabane. Sing gampil mawon makane. Pertanyaannya siapakah pendiri pondok pesantren Ummul Qura? Ayo cepet-cepetan monggo Bu. Gampang kok. Terus angel-angel. Salam
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmini sinten, Bu? Ibu Santi. Ibu Santi dalepe? Enggak, Ton. Walah ya, Pak. Pun gadah putra pinten, Bu? Enggar. Jaler napa istri? Jaler. Oh, jaler. Umur pinten, Bu? Jaler putrane? 17. Oh, 17. Lah ampun ampun oleh pacaran lho, Bu. Mboten sakit pacaran, Beb. Teng pondok? Nggih. Napa teng pundi? Teng pondok. Oh, alhamdulillah teng pondok. Wow, pertanyaane napa, Bu? Pendiri Pondok Umul Qura. Nggih, asmine sinten? Bapak Dahlan. Eh? Bapak Dahlan. Wah, iki kaya tonggone, pacar tonggone kok ya. Bapak Dahlan. Leres nggih. Nggih. Alhamdulillah, monggo, Bu. Niki mboten kathah, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sami-sami. Lanjut sholawatan malih. Sing gampang. Niki wau awak dhewe pun angkat tangan sarang-sarang to. Ah, sak niki ingkang gadah HP kalau suwun ditokno HP-ne kalian dicek sapa ngerti ketinggalan apa ical nggih. Flash-e diumpakno sarang-sarang dalu punika. Monggo. Kalian ngecek sapa ngerti ketinggalan apa ilang sing gak ada HP, mosok wong katon rano sing duwe HP iki. Perlampuan monggo kula suwun kersane tambah semarak. Kalian ngentosi niki lampune niki. Tak bahaya ta. Sakit mati mboten niki. Sakit mati, Pak. Sedap. Kersane ketinggal tambah sahdu, tambah khusyuk le selawatan. Lalu punika kita luapkan rasa cinta kita, rasa kangen kita kepada Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi Kanjeng Nabi nggih kangen kalian kita sedaya. Amin Allahumma amin. Monggo kalian menggo mati lampu sarang-sarang. Sallu ala Nabi Muhammad. Diangkat sedaya HP ini. Alangkah indahnya hidup ini, andai dapat ku tatap wajahmu, pasti mengalir. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana. Percuma ayo langsung sholat.
jodoh pacaran. Mong dikembali, mong dikembali disayang sayang. Ora dirabi, ora dirabi, aduh kasihan. Allahumma salli wa sallim ala Allah.
Pertanyaan selanjutnya sing gampang wae. Pada tanggal berapa terjadi peristiwa nungguin ya. Terjadi peristiwa nuzulul Quran. Nah, monggo Pak. Wah, pinter Bapak ya, Masya Allah. Ngacung niku monggo Pak kok. Mboten napa-napa nek nek saged mboten napa-napa minggu macet. Salam salam riyen Pak kersane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak asmine sinten lho? Bapak kula Nur Oni. Nur? Nur Oni. Nur Oni. Dalem e pundi Pak? Kula asli Pak, Demak. Asli Demak, manggen teng sakniki manggen teng. Manggen teng Karangjati Pak. Oh, manggen teng Karangjati. Lah mriki kalih sinten mawon? Kalih istri. Masya Allah pasukan Karangjati tepuk tangan subhanallah. Karang Jati ini pun di? Oh. Ngempon. Siap. Ngempon. Biasanya kita ngandap nderek-nderek majelisnya pun di jenengan Pak. Sinten mawon asal kelos sempat. Alhamdulillah mugi-mugi pinaringan istiqomah. Saged merembet datang sedoyone pun. Amin Allah. Amin. Wow pertanyaan apa Pak? Terjadinya. Pada tanggal berapa terjadinya peristiwa nuzulul Quran? Tanggal 17 Ramadan. Wah, oh, paling pinter dhewe. Bener wis, Masya Allah, monggo Pak. Mugi-mugi berkah, Pak. Amin. Mboten kathah mugi-mugi manfaat. Sami-sami. Miki amin, Pak. Pertanyaan terakhir gitu.
Terakhir pora ya. Oh terakhir wis, terakhir tak polo kabeh. Pertanyaan terakhir berarti rada angel. Pertanyaan iki nek isa sekolah tetap iso. Siapa yang hafal pembukaan UUD 45 maju ngacung? Cah sekolah rapal masukan. Cah sekolah aku jenis iso lho. Pembukaan UUD 1945. Pembukaan. Wah. Apa meneh cah gendera? Iso pora rene iso? Saget mboten? Yuk, ini kudu iso to masuk ora iso? Sopo? Gayane iso luar. Wis ngene wae sing gampang pertanyaane. Luwih gampang boleh. Sebutkan sik, aku ki mau meh ngomong apa ya? Tak bahaya ta. Ngene wae. Ya Allah Karim. Sebutkan dengan urut presiden Indonesia dari awal sampai sekarang. Acung sing iso. Nah, ini Mas. Mas e. Nek ora urut langsung gugur lho. Mriki. Gentosan. Mbah Kosim. Masih malah tawaf. Sallu ala Nabi Muhammad. Salam riyan Mas, menghadap ke sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmini sinten Mas? Danang Maulid Damsari. Yang suaranya sing gagah ngono lho. Danang Maulid Damsari. Danang Maulid Damsari. Maulida Sarif. Dalamnya pun di? Legok Sari. Oh Legok Sari, cedak berarti Togo Dewi. Sekolah nopo? Sekolah. Sekolah kelas pinten kan? Kelas 7. Kelas 7? Lah kita mau sing kelas 8, bisa mau gede ini kelas 7. Yo, sebutkan urutan Presiden Indonesia dari awal sampai sekarang. Menghadap ke sana. Oh, contek-contekan madhep rono sampean bahaya kok mburi. Ayo. Sing setunggal presiden. Suarane sing banter ditempelke ra apa-apa. Presiden Soekarno. Terus teng dong, teng dong, teng dong. Dihitung sampai 5. 1 2 3 4 5 gugur. Wis ora iso berarti sampean. Aja grogi. Sik tak kei iki wae, krengkeng wae nyo. Ora iki wae. Oh, tangane set bismillah. Oh. Tak kei gedang, Mbah. Pertanyaane genti no, enak men. Tiwas. Pertanyaan selanjutnya. Siapakah sik aku ki meh sing ndi ya golek pertanyaan ki sing nyerempet-nyerempet ngono kae sing wong-wong jarang paham. Sebutkan nama dua sahabat Nabi yang putrinya dinikahin oleh Nabi dan sebutkan nama putrinya. Jadi ono 4 nama. Sing iso sapa? Sadatullah. Rene, mriki Mbak mboten napa-napa. Saged mboten, nek saged mriki mboten napa-napa. Sebutkan dua sahabat Nabi yang putrinya dinikahi oleh Nabi. Lah, sebutkan dua sahabat dan nama dua putrinya.
gampang kuwi. Wong mau ya wis kosidahan wis iran bareng-bareng mosok ora apal. Monggo Bu, masyaallah. Salam riyen Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ojo ngadep Mas operator to Bu, ndak ngono salah tingkah wong ngadep ke pengunjung mawon Bu. Sahabat Nabi. Sik Bu, sabar Bu, sabar. Asmine jenengan niku sinten? Bu Mutatimah saking Melilir. Saking Melilir oh, saking Melilir saged. Mohon nggih nggih nggih. Siap, siap mriki kalih sinten Bu? Ya, Mbak. Lah iki. Lah garwane pundi? Wah, semoga-moga sesuk anak bojone melu nderek-nderek amin Allahumma amin. Nah, mau sebutkan dua sahabat Nabi yang putrinya dinikahi oleh Nabi. Jadi dua sahabat dan nama dua putrinya. Abu Bakar Siddiq sama Abu Umar. Kuwi Abu Bakar Umar. Kuwi tanggone sampean opo sih? Abu Bakar Umar sampai Abu Bakar Siddiq. Sayyidina Ali. Wah, iki bahaya iki. Siji satu-satu Bu, satu-satu. Nama dua sahabat dan nama dua putrinya. Siapa namanya? Satu Abu Bakar Siddiq, Sayyidina Ali. Leres mboten? Oh, salah. Pun salah, Bu. Ada yang bisa? Ada yang bisa? Sing bisa ngacung? Eh, masa orang yang bisa ini? Ya Allah. Wah, nyebu. Tak paring ini kemauan Bu, amin sih Bu. Malah browsing. Amin sih Bu, dingapunten sih Bu, salah Bu. Sami-sami. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ada dua sahabat Rasulullah. Yang pertama Sayyidina Abu Bakar, putrinya namanya siapa? Siti Aisyah. Yang kedua namanya Sayyidina Umar bin Khattab, putrinya namanya Siti Hafsah. Itu dinikahi oleh Rasulullah. Eh, ini damel pengetahuan standane pun. Terus awake dhewe cara kenal pengen tresno karo Kanjeng Nabi ya kudu ngerti seluk-beluke Kanjeng Nabi. Mas, Mas. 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 Cara sampean seneng mbek mbake kae lho, Mas. Kan lek yo kaya anake sapa? Gitu to? Kangne adine sapa jenenge? Lek ning ngoten niku to? Sing paling cedhak apa makanan kesukaane apa? Lek ngoten niku biasane. Sami ugi nek sampean remen kalian kalihan Kanjeng Nabi, yo kudu ngono kuwi. Kanjeng Nabi tingkah laku perilakunya seperti apa Kanjeng Nabi, keluargane asmine sinten, sahabate asmine sinten, sejarahe nek syukur-syukur saged ngertos niku malah langkung sae. Nggih. Sami-sami sinau nggih. Sami-sami sinau, sinau muga-muga tambah lek kita kenal berarti tambah sayang. Lah dadi ning mau sing Mas karo Mbak kuwi aja disayang-sayang lho Mas, bahaya. Jadi kula niku pun matur kalian salah setunggal jamaah teng mriki. Mbak, Mbak. Sampeyan iki pacaran ora, Mbak? Loh, ngene, wong pacaran iku ibarat wong poso. Nek sampeyan poso kuwi ibarate mokel. Nah, berarti kan otomatis sampeyan pacaran iki. So, cara sampean mokel ki pas buka ki kira-kira ki sing dipangan kuwi kira nikmat apa ora? Nek sampean mokel. Eh? Ora enak to? Lah semono uga sampean nek rabi kok diawali pacaran sik sesuk nek pas rabi ku lho yo. Alah. Ora enak to? Mula kuwi ora usah pacaran sampean. Nek sampean wis siap matur kalian bapak, matur kalian ibu, Bu, kula siap ngoten. Tenan ta ora gayamu. Estu niku jenengan menawi pun siap pun langsung matur mawon kula siap mangke sing masarke bapak kali ibu ngoten ora usah melirak-melirik tanggane kae ngono mboten usah pokok men selagi kita masih fokus belajar
fokus bekerja, tetaplah fokus. Ketika sudah siap untuk berumah tangga, langsung matur kalian orang tua aja. Alhamdulillah niki dia happy iki. Kata-kata wis biasa, paham ngene. Pripun? Pareng sinten? Kru. Rene kru sapa sing iso kru sing selawatan rene sing iso? Gayane. Rene, tengah, maju. Wah bahaya, sebule vokale dhewe. Salah nyeluk kula. Salam riyen, Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Menghadap ke pengunjung, no. Namanya siapa, Kang Mas? Muhammad Ulul Islam. Muhammad Ulul Islam. Islam panggilannya? Ulul ge Islam. Ulul ge Islam. Yo, aku paham nek sampean Islam. Ulul. Saim. Griyane pundi, Mas? Jedak Bandungan, Bim. Jedak. Nggih. Jedak, jedak Duren to. Nggih. Aduh, lha iki jedak Duren ya. Meh. Kau sidahan apa? Apa Rasulillah mawon. Uwes mau. Biri-biri jari ini. Busrolana mawon. Busrolana. Okay. Sing, ya nafsu ting. Betul. Ya, siap Busrolana. Cak Imin. Tepuk tangan untuk Mas Islam. Sallu ala Nabi Muhammad. Busyura lana nilna al-muna zala al-ana وفلحنا والدهر وأمد صحده وبشرى أكحام لنا بشرى لنا نلنا المنى على العنا وفالحنا بشرى لنا
Tepuk tangan untuk Cak Imin. Malih sampeyan wae piye? Sami-sami Kang, mugi-mugi manfaat. Alhamdulillah. Sing kula buta mentelas kula nyuwun sareng-sareng nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Jamalak ma fis nid bashafit mislo ain asaram fuati wizat uindahati Badri tuja ya Zain Jamalak ma fitnin Ma syafit mitlu hain Asar fu'adi Zatwidati Badri tuja ya Zain Mughram Kalbi bihubbika mughram Ya Mustafa Jangan
Rasulullah.